ora bakul berarti bojone. Oh, omonge Mas Suprat ngono lho. Oh, enggak. Kandhane kok. Mengko njaluk jajan apa ora? Njaluk no. Lah iya. Jajane Wong, engko berarti santer arene no. Wong arep tak tagih jerekmu rotimu akeh arep ngono. Wong 600 ya. Di kon ngekekne roti bojone Margo malah ora. 600 sepadal. Diter tukang gawe roti diteri dhuwit malah ora. Margo nang Kalipan. Lho, Pak Yet, sego tiwul Pak Yet. Wah, iki sego tiwul iki lho. Iki lho. Nah, emang. Lho sego tiwul. Lah, wis sego tiwul lho. Ngomong Mbah Pindho kok. Iya, pamane iki ping 3 ibu iki. Lah ya, iki ping 3 iki delok gak merontek-entek iki. Komen saya lho. Iki biang gendrok iki ping 3 iki. Iki engko wis ndorang-ndorong iki. Ibu pisan lho entong entek lho. Ora ndek untung. Ih, gak ndek untung lho. Ping 3 iki. Gak ndek untung, mbok sak dengkul entek nganu sak pucuk entong. Kayak ono sak pucuk entong lho. Lah wong nganti Kiki lho. endi karep ya? Heeh, entek geruang telu tok kuwi. Wah, jan iso sip Pak Yet kuwi. Mabyur tepak tenan iki. Acung rawani mangan kepedesen. Wah, Mbak Prat mesti senengane kan mesti. Nggih, niku lho. Wah, lha wi lindrange. Kacang. Aku demen kuwi ngono. Emang tekne Pak Yet, ngapa ora semangan kuwi kok. Entek pisane Pak Yet. Ya ngono. Lah biasane biang gendrok dingi nggawa pedes kok dingi. Dengar iki ora nggawa iki, Mang. Biasane lek sarapan bakso mesti urang anu 10 uwas ngoten purun nek diwul terus purun. Lah supra aku warek kok ditawani dhuwur luwe lho, Mas. Tenan. Mbok warek kantelak lho, rawan dhuwur moro luwe. Lah iki jangan terong, mbok warek kok tas madang nek ora jangan terong iki. Lah mangan aku dimangan ana jangan terong. Padahal ning mau sarapan lho ngene. Ngene ya apa ya kaya senengane ya paling. Heeh. Kaya luwe ngono lek ora jangan terong iki. Mang apa dene? Iki mang lho. Oh, lah mang lah. Batang lu endang-endang ya aku. Wah, sampean ngidul mong to? Wis iki tuwek ngono. Nah, kayak ngideni. Lagi dulu cek ana ya. Tiga tok. Lah sing ditunggu Mbak Ji cek nganu ya. Akan nyelak nek setengah hari. Lah kaya anu setengah hari. Lah ya bar ngene sugeng paling ndak. Ngene sugeng te apa kono. Sugeng kono ae sik kobar kok. Lah ya bar ngene sugeng rono buwayu rono. Kok ning dalan los. Tinggal 40 kok. Kaji. Lah iya. Balane kuwi karo sapa malian? Karo Bayan. Wong telu kok. Lu anu bar kok sugeng, sugeng lek cekal 40. Engko mase iki kan melok ngetutne terus kan ndang mari. Sugeng yo ijan. Ono ijen lho, Pak. Ya an. Ono tadi kok ya. Ono ya ijan. Tapi engko lek kene lek rumari. Bengok-bengok suprat mesti ya. Lah kele wong ngarep ya iki. Karek Biasane ya rek rong ngajon mari. Kabeh rek ajane mari. Tapi ya kabeh. Jenenge to, Pak? Napa? Asem. Tasku ning tasku iki ho ceblotekku berarti. Lah ya tak golek ning kene renek. Nang sawah kawanane balsem. Beboyo enong. Tak golek ning endi aku ngono. sak nglek ning boyo samare lek ngringet mlebu. Lah nek teh kringete mlebu lah ya bengok-bengok. Balsem apa? Mambengi tak golek ora enek ning endi aku ngono. Nah, balsem. Enggak, ora enek sing wangi titik ora enek. Pating selenting kok.
Misal si koyok, luar di balsem. Ayo. Ngono imbuh ping 3. Empat toh. Delok ndek tore lak mani titik asli imbuh ping 3 iki mangi. Timbul marki lho, Lek. Warni neng ndi ki warni ora. Suwe ra tok warni. Dinane ning kene apa gunane apa dinane? Nganu kono ae ngurusi sawah kula iki. Sapa? Nek kan kenal piro kono? 40. 40. 40 ya setengah hari. Lon rantai lho. Senengane pedes Mbak tak. Enggak kelan ono. Senengane pedes ya. Enggak pernah. Heeh. Ning enak. Ning ya senengane pedes. Tapi lek timbul pedes pas. Iya, ning Komputer Bae kan enggak bani mantan ya pedes. kan gabung. Heeh, mulan. Nang kono kuwi. kono wong arit akeh. Aku lho. Berasa sak pucuk entong. Kuwi sak entong. Ora nganu lho. Lek timbul tok nganu. Aku Mbahku nggih Mbah mbah. iya mandaran. Ora kumbangan. Mandaran kae gamen wonge balik. Nyawa? Balik Wong tuwa endinge Nyawa? pangenteni kidul iki ra gelem. ora gelem. Kayak omong apa aku ya ora krungu kebrepeken. Bisa moro sing sitok moro. wis barak entek lho. Ngarit kok. Endinge yang ngarit ning kulon kono. Balik pindo. Gua gak wong-wong. Jan GS. Seneng kamu es jus. Masih jadi. Susu karo bose wis diteri es, saiki GS. Ayo ngono, awak ora leh lemu ngomong mes 90 lho ya ngono. Ora nang. Ah.